Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wasyukurillah, barakallah. Mas Dalang. Nggih. Alhamdulillah. Saged pinanggih panjenengan senadosa dangu mboten makempal. Dangu mboten pinanggih. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Mbah Lurah Yoyok nggih. Mbah Lurah Yoyok. Mbah Lurah Yoyok Desa Popoh. Anggenipun ngawontenaken bersih desa. Bersih desa. Niat lan kajatipun kasengkuyung warga ageng wonten ing Popoh. Insyaallah sedaya ingkang jinangkung ingkang dipun jangkah. Nggih. Gusti Allah paring ridho lan hidayah sedaya pinanggih barokah. Amin. Nggih. Mbah nuwun Mas. Nggih. Kula lagi bengi niki. Pripun? Menggeh-menggeh, Pak. Lah napa? Leh dandan 2 kilo mriku. Aduh ramum. Nika kantor desane tebih menika. Ah niki lak gen dandan niki. Nggih. Lah gandeng niki nggih teng Margi Ageng. Oh, nggih. Mila nggih anggenipun nata kanca-kanca kaneman nggen parkir. Nggih. Nika lagi tebih, Pak. Wo. Nggih. Mula nggih saado-adohe papan panggonan ning digawe cedhek leh nandur silaturahmi. Nggih, nggih. Adoh dalane ra apa-apa ning cedhek leh seduluran. Cedhek atine. Nggih, mula panitia sedayanipun leh grapyak semanak blobo. Blobo. Sak sok. Pripun jenengan rawuh wonten ing desa apa? Nggih, alhamdulillah dereng entuk napa-napa. Lha masih kopi Lah gitu. wong nggih king rika terus bablas ngriki kok. Iya, iya. Malah salaman kali ibu suwen engko ora umume. Berapa pripun? Lho, pripun to ora enek lho sak donya? Salaman sakmene ambune remason tok kan. Nek ora ibu-ibu kene apa enek basa. Ning pangapunten Mas, menika kebaking barokah lan berkah. Piyayi-piyayi wonten ing Popoh anggenipun maosaken syukur wonten ing tirakatan dalu menika mugi-mugi cinatet ngamal jariyahipun insyaallah swarga papan panggonane sedayanipun. Amin. Menika Mas Lidik nggih dawuh bersih desa ugi ambarengi nggih menika HUT RI yang ke-79. Lah mula niki sing kedadipun getelaken Gus. Nggih. Mula ngen awake dhewe menjadi regenerasi pemuda bangsa yang hebat, generasi-generasi pahlawan yang tanpa tanda jasa. Mula dalu niki awake dhewe mengeti HUT RI yang ke-79. Niki mula matur nuwun. Sing ngomong kula kalian jenengan mawon, Mas. Lah niki kok mboten ngomong blas niki tak ngomong. Niki mungkin nek omong kula mbayari genep. Malah omongi sithik ning bayari separuh ngoten. Oh ngoten. Nggih, mula nggih alhamdulillah. Ning yo napa pun tindak mriki nggih kena ngomong to. Loh, lah pripun to? Jane nggih niki ajeng kula jak ngomong ning dereng mood. Oh, dereng mood. Dalam pemikirannya belum mood. Ngemut napa? Mood niku belum fokus, Pak. Fokus. Nggih, belum fokus. Mula nggih janipun mood. Mboten kok mood. Ha niki megene Pak. Lha pripun? Lah wonten ngriku pinggiratan kula omongi yo, aja nyabrang sak-sake. Lah kaya ten numpak sepeda motor nyabrang bianter niki lho. Akhire ra diajeni cah enom to ya. Nggih. Lah dilokke, goblok tuwek nyabrang ra iso. Bayo. Niki teng ngarep niku lho. Malah ra kajen. Niki lho kok terus ora trimo padul kula to. Pripun? Kula dilokne cah enom. Nggih. Goblok tuweke nyabrang ra iso. Nyabrang ra iso. Akhire tak lokne genti. Nggih. Sing goblok kuwe lho. Piye? Cah enom nabrak wong tuwek dadak murem nyapu aku ya. Bablas lah ya penak to ngono. Mula nggih matur nuwun. Matur suwun. Pak Yoyok menika anggenipun lenggah 3 periode. 3 periode menika alhamdulillah gumun setahun jebleng serendeng. Ayo. Ternyata ana sing garwane sinden dadi lurah. Apa iya ta? Pak Yoyok. Dudu aku lak Yoyoke Mbak Duwi ya, dudu. Itu Pak Yoyok iki. Oh alah, tak kira lek lurah kene. Tak kira lek metu kok kono dadi lurah kene ngono lho. Kan lurah Blambangan kae. Oh alah. Dudu meneh. Pangapunten. Nggih. Niki acarane lak HUT to, Pak. Nggih. Dadi niki ben ngerti nek kula kalih panjenengan dalam berkomunikasi saged connect, Nggih. saged nyambung. Kalau kluthuk tuh belum paham, Pak. Oh, ngoten. Soalipun tuwek niki nggon kecerdasan secara pemikiran intelijensinya beda. Upama tembunge Jawa tuas brabas kakean Ampas. Lah niki lho. Nek panjenengan lak batok bolu isi madu. Nggih. Nek niki batok bolu isi telek. Aduh. Dadi ora iso mikir.
Dadi sampean lak ngerti, ini ada 2 acara. Ya. Pak Yoyok dan perangkatnya ini menggelar wayang kulit dengan 2 tujuan. Betul. 1 tasyakuran bersih desa, yang kedua memperingati HUT RI yang ke-79. Nah, sampean harus paham. Paham aku, Ki. Kalau bersih desa jelas ngilangi Soekerto. Kuwi biasane ngono kuwi. Nah, kalau HUT itu apa? Kuwi tulisan. Nggih, HUT itu tulisan. Ayo. Tulisannya gimana? HUT. Nah. Maksudnya kalau bacaannya itu loh. Hut. Nggih ta? Dami bocah niki. Angel nggih. HUT kuwi apa? Singkatane kopokne jan iki. Singkatane. HUT. Nek diwaca Hut. maksudnya perpanjangannya iki lho. Ya. Kepanjangannya per huruf iku lho. Maksudnya HUT itu hari ulang tahun. Berarti saya mengucapkan mudah-mudahan hari semakin panjang umur, mudah-mudahan akeh rezekine, muga-muga didohne bilahine cedake rezekine. Sik. Ini yang Mas, bisa tapi- Pripun sak dos kritik lek ngeten iki? Iki kok bleset to iki? Lah nggih. Penemune kok bleset. Nggih, kok- Penjelasan jelaskan HUT itu apa coba? Hari ulang tahun. Lah to Mas Adit, kula mung ndongakne muga-muga hari penggeder menika jadi Udu hari iki. Iki hari penggender. Hari Hari ulang tahun. dino, Nah, dino. nggih, berarti hari wong popoh kene tak dongakne muga-muga hari panjang umur akeh rezekine. Kok hari piye to? Sing ulang tahun hari ya. Lah iya, HUT itu hari ulang tahun. Lah iya berarti hari ulang tahun. Loh. Hari sapa iki lho? Hari cah popoh kene lho. Masya Allah. Piye? Angel iki. Hari iki tembunge iki lho Mas. HUT hari ulang tahun. Lah iya berarti sing ulang tahun hari. Kowe kok ngengkel to? Sing ngengkeli kowe kuwi lho. Sing tak tekoni kowe. Pak Yoyo ulang tahun, sing ulang tahun sapa? Ya ya, Saiki lek Mas Adit ulang tahun, sing ulang tahun sapa? Mas Adit, Lek Jogritik ulang tahun, sing ulang tahun sapa? Jo Klitik. Kowe mau ngomong piye? Hari ulang tahun, berarti sing ulang tahun sapa? Hari. Lah iya. Napa ngengkel sampean? Lah ya bener lho. Berarti kan hari cah apa? Aku nduk apa salah ndongakne hari? Heh? Kalah dhewe. Piye iki? Ayo. Iki wong pinter dadi goblok ya bener bener. dadi goblok. Maksudnya hari kuwi papan panggonane. Endi omahe? Kok njomahi piye to iki? Ya apa yo dhewe omah lho hari iki. Papan panggonane iki tegese pas hari ini. Napa hari? Memperingati hari ulang tahun. Lah iya ulang tahun hari. Sampean iki kok dijak omong kok repot banget to. Hari. Hari kuwi tembunge dina. Oh, dulure. Ini dinosaurus. Duwe lambe nggih ngomong, mripat nggo nyawang, irung nggih ngambu, kuping nggih ngrungokke, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku, ati nggo ngrasake. Lah iki. Iki apa iki? Nyandak kok saka kono iki. Lah kepala cilik ngono. Nggih ngeten iki kula plangge isin kali Pak Yoyo to. Lah nggih to. Wong kula kali niki sedulur lho. Kok Dulur, nggon Pak. ngomong wae ora iso nyandak, lak ngoten. Nggih. Pak Yoyo. Ora iso nyandak, Pak. Ki nun sewu Pak Adit nggih. Nggih, pripun? Mbak Lurah Yoyo. Nggih. Sugeng dalu Mbak Lurah Yoyo. Sing di Pokoknya ning kono lah pokoknya. Kami itu jangan sok tahu dan jangan sok akrab. Nek ora ngerti ya kondo ora ngerti, yen ora pirsa ya kondo ora pirsa. Terus pokoknya sing lenggah ning balai desa kae. Nah berarti sampean srawunge kurang. Aku lho ahli digital, ahli IT. Mbah Lurah Yoyo sudah lenggah 3 periode itu ahli medsos. Mula karo aku kanca Facebook, kanca IG, kanca TikTok. berteman. Berteman. Iki Teman wong kuwi mbiyen bakul kacang sing tuku ya Pak Yoyo. lho ora kok perkara bakul kacang iki to, Gus. Nggih. Paling tidak keakraban itu tidak Di. membut. Di. Di. Kanca cedhek, kanca medsos. Pak Yoyo. Lho jelas paham dong. Heh. Pak Yoyo itu bukan itu Pak Yoyo B. Oh. Kalau Pak Yoyo A, Pak Lurah, itu beliaunya itu. Nah, pangapunten Pak Yoyo, kula aturi jumeneng sekedap mon. Oh iya. Aduh, Pak ya. Oke ya ora roh lho. Loh, lah beliaunya nek jumeneng ya jelas itu kok iso. Pak Yoyo. Pak Yoyo itu Terima lenggah kasih, sudah Pak. 3 periode. Ya aku nyambut kira tek rada iso Fokus. fokus. Kenapa, Bos?
Kenapa? Dikarenakan apa? Karena ini momentum yang membahagiakan. Yang membahagiakan. Mas Dalang wae semangat ngasto nggon pewayangan. Wah, semangat. Yogane ya semangat anggone nderekke ngiringi Mas David. Saking semangate iki, sore nganti bengi lho, perang terus. Nah terus Mas apa? Mas apa? Mas Adit. Rasa dijangkepi kok. Tenanan kowe. Lambemu mau muni Mas David. Kesemangatan dalam NKRI. Persatuan dan kesatuan ini sudah terbukti bahwa Mbah Lurah Yoyo mengemban amanah 3 periode. Ini menandakan bahwa kepemimpinan beliau itu sangat-sangat diacungi jempol untuk masyarakat Popo. Ngono lho. Mula nggon iki Gak iso aku. ngapa Mas? Iki bengi iki nun sewu Mas Adit. Nggih. Iki. Maratuaku iki ning rumah sakit. Lho. Maratuaku ning Wardi Waluya. Masya Allah lah kok ora mbok watake asin pisan. Lambemu. Lah ngopo to yo utangane kok dadak openi. Nyapa lara apa ki lho kok iso dadak lara-lara wae. Manfaatkanlah masa sehatnya sebelum masa sakitnya datang. Lan aku bengi iki rada semangat. Loh, lah ngopo? Wiki kudune sing ning omah ya ben ning omah. Sing ning kene fokus ning kene. Maratuaku ning rumah sakit. Loh, lara apa? Gak lara. Loh. Lah ning rumah sakit lho. Buka kantin ning kono. Oh, kalimate digawe nelongso. Lah iki mikirku ya lara cangkemmu. Ngono lek muni kok lek melas Lah lho. lek melasmen lho kaya Oh, Iki hubungane karo bojoku. lho bojomu saiki kepiye? Jajal omongo. Bojomu arep mbok apakne? Wis rasa nangis to. Sing Aja adol welas ning gone Mbah Lurah Yoyo, aja adol welas ning gone masyarakat Popo. Ini malam itu momentum yang bahagia. yang bahagia. ya tapi ya aku iki jenenge dagelan iki ya sok kalau kita itu bisa menghibur masyarakat Terus? tapi kadang-kadang masyarakat tidak tahu apa yang menjadi kehidupan kita pribadi. Lah lho kok. Oh ya wis dhisik. Dadak ngebel barang. Kok arek liwat dadak ngebel. Maratuaku. Ya paham deh. Paham. Orang tuane kok ya sehat. Bojomu dina iki kenapa? Lara, Mas. Sakit cepat diajak ke dokter. Iki larane stadium 4. Loh, Masya Allah, apa apa kena kuwi? anu diabetes boh? Duduk. Darah tinggi, Enggak kuwi. darah kotor, Duduk. kena darah muda boh. Dan dasmu. Lah kok nganti stadium 4 itu loh? Udun. Astagfirullah. Penyakit tudun nek nganti stadium 4 lho. Mbok sampean ki niru wong Jawa, Iki- obatnya obat Jawa, templeki bawang dibakar mari kok. Ndek iki malah templeki bawang entek rong glangsing wis gak mari-mari. Iki bojoku lara temen iki. Loh, lah terus yang gawat kok. Udun iki stadium 4 dadi pun gemudi Pak niki, Pak. Lah ngono mau ora mbok preksake Lah ya mau budal. sore mau langsung tak priksane mergo aku ora roh mesane sambate meh 3 dina iki sambat terus iki malih budal ning popo iki mlane rada bengi to. Iki aku mriksane bojoku iki mau. Ngeten iki lho Mas. Jane nggih pun kula kandhani. Nggih. Perhatikan keluarga lebih utama Iya. daripada kamu memikirkan pekerjaan. Wis mau. Keluargamu mbok openi. Wis. Bojoku tak open mau tak goleng dokter mau. Alhamdulillah. Wis ketemu ya? Temu. Sudah berobat. Wis Ketemu doktere. ketemu. Jare lara apa? Dokternya sehat. Loh, Piye to? piye ta ki? Lah iya. Wis jak berobat. Wis Ketemu doktere. ketemu dokter. Lah begitu ketemu karo bojomu doktere jare lara apa? Dokternya sehat. Sing lara iki bojoku. Loh iya ngerti Lah aku iya. ngerti. Bojomu lak lara to. Lara iki kopokne jane iki. Lah ki lak apa digawa begitu ketemu doktere jarene lara apa? Dokternya sehat kok ngengkel iki. Oh sing lara bojoku kok teko dokter lara apa iki kucluk jane iki. Piye to kok Lah malah iya. salah persepsi to? Angel ya. Ora nyambung ya. Bojomu mbok gawa ning dokter. Tak golek dokter. Ketemu doktere. Temu. Lah maksudnya ki jarene doktere lara apa? Dokternya sehat kok ngengkel kowe iki. Kok dokter lara apa iki pitu jane iki? Sing lara iki bojoku. Doktere ku lho omong apa ae? Okeh meh 3 bengi karo bojoku kok. Jangan lho. Bah, kowe iki jan ngisi-ngisini iki nderekke dalang Nyapa fenomenal. lho sing dibayar ya isine iki kok. Ya paling ora ki ngono kuwi diperhatikan. Sudah Mas Adit. Nggih. Alhamdulillah wis rada mari. Alhamdulillah. Wis rada mari. Pun kula jare karo dokter duwe salep. Diolesi. Golesi engko lek diolesi salep engko bar kuwi mlipate plototen ben metu. Akhire kom omah bojoku tak urepne
Udune tak oles-olesi salep, bar ki tak lumahne tak plotot matane. Saiki sehat kira-kira wis. Layakno kowe enteng nyambut gawe. Saiki PC matane sitok. Lho kok PC iki lho. Lho jare doktere kon mlotot matane tak plotot to bisa ana. Masyaallah, kepala rumah tangga kok iso ora mudeng iki lho. Iki ibu-ibuke paham kok iso. Maksudnya arahan dokter itu secara medis dioles-olesi nggon bokong. Lah ya wis to, doktere ngomong ngono, oles-olesana udune Mas Jo nggih, bar kuwi plontoten matane ben metu. Wis tak plontot to matane. Terus Ya wis sing wong PC bojoku. Kene wabuh ngene kene Ora mudeng karo penjelasane dokter. ketok yen bocah ora berpendidikan dan tidak berpengalaman. Sing diarani mata kuwi ora kok mata nggon mriki ki mboten. Lah ndi? Matane udun kuwi nek wis mbok plotot matane metu udune kempes. Udun di motor to? Ya mesti ana. Ngono ning Selopuro gak enek bakul kacamata udun. Halah. Kok Lara lho, Jo. aku wis siji. Lara kowe lho. Tak bales gendi kok. Balas matamu gakik lho kowe. Mangsane orang itu sekarang itu harus cerdas. Cerdas, Pak. Harus melihat Wis, internal. akhire digawakne obat Nah, loro, digawakne pil karo kapsul, kon ngombe sedina ping 3. Pas resep dokter. Iya no, isuk loro, awan loro, soro rore, iki kon ngombe. Wis diombe. Kok kayak gak penak ya Pak ya? Kok gak penak? Kecaken balik Mas. Piye? Jenengan iki mesti ra ngrungokne lho. Piye, Jan piye? iki mare kesore kakan perang ngene iki lho. Piye? Digawakne resep dokter. Pil kalih kapsul. Ah, loro. Sedina kon ngombe ping 3, Nggih. isuk loro, awan loro, soro rore, ngono. Arek kaya aso lule ngono to. Iki mbleset contongmu mbleset. Digawani pil jumlahnya 2. Loro. Tulisannya 3 kali. 3 kali sehari. Ngombene ping 3. Ping 3, isuk loro, awan loro, soro rore. Pak iki gagal. Isuk loro, awan loro, soro rore. sore loro. Soro rore. So Soro re lo ro. soro rore. Sore loro. Ayo tapukne diacak dasmu. Ora ngerti kok iso mangsane Pripun? Sore loro. Aso lule. Sampeyan iki ya enek ae. Popo. paling tidak Mbah Lurah. Mbah Lurah. Yoyo. Menika Mbah Lurah Yoyo yang bisa dinamakan Mbah Lurah yang bijaksana. Betul. Sudah beberapa kali bersih desa, beberapa tahun bersih desa orang nanggap wayang dan alhamdulillah di tahun 2024 ini kersa nanggap wayang. Wayang. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya Mbah Lurah iki iso nyenengi warga masyarakat gembira insyaallah kabeh bisa selamat yaumul kiamah. Amin. Ki sinden-sinden kaya ora yakin karo omonganmu. Meng gara-gara soro rore iki lho. Modele ngenyek lho. Ngenyek kowe. Mbok aja nyawang. Wis jenenge Kowe iki aja nyawang. Pripun? Kowe lek ngenyek aku kuwi padha karo ngenyek ibuku. Kok iso iki lho? Bu nggih. Iki engko ora iso mulih. nyapa Mas? Kabeh do mulih, ibu ki ora oleh mulih. Sebabe Langsung malem klengkeng. padune rambut tes. Iki apik. Pripun? Sing delok apik ya. Nggih. Piye? Sing ning gone ngarep tengah gapura kae. Gapura tulisan popoh kae. Apa kok kene malah kaya arepe foto KTP gitu. Tengah badan. Oh, niki anu Mas. Pripun? Niki yang dibahas tidak secara konteksnya pagelaran mboten no. Loh, gak mutu. Niki, nek kula niku eman-eman Mas. Apa yang diinginkan masyarakat Popo itu bukan Hiburan, Mas. Nah, Sing dibikin kene hiburan. lah kok sampean guyon? Loh, sing dibayar guyon iki ya, Mas. Guyon ya guyon, tapi paling tidak mengena dengan tema apa yang menjadi Bersih desa, Mas. Nah, ini Bersih desa karo hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. 17 Agustus itu. Hari kemerdekaan Republik Indonesia. Apalagi di tahun 2024 ini adalah hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79. Nah, 21 April, RA Kartini, 10 November, pahlawan, 2 Mei, kebangkitan nasional. 9 Juni malam Jumat Pon. Geblake pakmu gitu ya. Lah ini tak kon ngiling-ngiling ngono. Seperti pakmu ya. Iya, bener. Dadi Paham, kudu leres. pahlawan. Pahlawan itu dari arti dua suku kata. Pahla kalih wan. Pahla itu adalah pahala. Wan itu pelaku.
Jadi pelaku yang tidak mempunyai tendensi sing ora duwe pamrih apa-apa itu bisa dinamakan pahlawan. Mulane iso dali pahlawan mbiyen ki berjuang ora duwe keinginan apa-apa, ora duwe tendensi apa-apa, ora duwe pamrih apa-apa. Sing penting Indonesia ini merdeka. Alhamdulillah. Itu bisa dinamakan pahlawan dan diteruskan oleh guru itu pahlawan tanpa tanda jasa. Oh, Dan diteruskan bener, oleh bener. TKI pahlawan Dewisa Negara. Wartawan niku warta iki warta. Wan iki pelaku. Dadi wong sing golek berita itu bisa dinamakan wartawan. Wow. Kalau Jutawan tuh juta karo wan. Juta ki duit nominal. Wan ki pelaku. Dadi wong sing akeh duit iki bisa dinamakan jutawan. Dermawan. Derma ki dharma ki sedekah. Wan tuh pelaku. Dadi wong sing seneng sedekah iku dermawan. Budayawan. Budaya itu budayawan tuh pelaku. Dadi kabeh sing seneng budaya itu bisa dinamakan budayawan. Bakwan. Ayo. Padha wane gitu, Mas. Padha wane kok. Bakwan. Bak ki wong wedok, wan ki pelaku. Dadi sing gawe bakwan ki wong wedok-wedok. Lah nek wong lanang Pentol bakso. Dadi Nanti pentol bakso karo cilok. maksudane Cilok. mula 79, Pak. 79. 79 itu dalam artikulasi yang sangat hebat. Nggih. Tujuh menika tujuan masyarakat Popoh insya Allah akan memprioritaskan kesuksesan dan kemakmuran demi prioritas masyarakat sedayanipun. Nggih. Sem. Itu Sem. semboyannya maju terus pantang mundur. Nggih. Mula ngriki insya Allah ke depan akan semakin maju, tidak akan semakin mundur. Ojo. Kita desa kene bali desa iki ra arep maju iki. Loh, lah kepiye to? Nek ngantek maju ki dalan iki ciut iki ta iki. Maksudnya maju itu kepemimpinannya, Oh, lapis dijok infrastruktur ke pemerintahannya, ngono lho. Bangun maju rono. Wah, cetek pikiranmu cetek. Iki to, Mas. Nggih. Bil. Sembi. Bi itu adalah bimbingan. Bimbingan pejabat ke rakyat, bimbingan rakyat kepada masyarakat. Nah. Ini yang bisa menjadi tongkat estafet untuk mencerdaskan masyarakat yang hebat. Betul. Ini, Nggih. Pak. Lan Landasan akhlakul karimah, kolbiyah dan jasadiyah. Nggih. Insya Allah sedaya ila yaumul qiyamah. amin. Ini loh, hebat Pak. tenan. Loh, nek kula bahasane secara Nggih. EQ, SQ, AQ itu ada. Nggih, Itu lho. masuk. Lek Nggih to, Pak. cak kluduk. Ora mudang, wong niki ora sekolah menengah kok. Duh. Aku tahun tengah kejuran minggir reh. Loh. Masnya nek perguruan tinggi. Kedure sambil bledek deh iki. Masalah sing dipikir mboten kaya kula panjenengan. Itu loh. Kecerdasannya kurang, Pak. Nggih. Soalipun menapa? Yang Napa? dipikir itu tidak kaya kula panjenengan Nggih. babakan ilmu mboten. Nggih. Tapi Napa sing niku? dipikir nu kotoran tok, Pak. Bayo. Sing dipikir kotoran tok. Sirahe niku. Nggih, diaturi kok. Panjenengan pirsa. Nggih. Lenggah wonten provinsi pundi? Kula Provinsi Jawa Timur. Ingkang sak mangke lenggah wonten ing provinsi Jawa Timur sinten? Rumiyin. Ibu Khofifah. Elok menawi ingkang lenggahi wonten Pranatan Popoh Bapak sinten? Menika Bapak Yoyo. Alhamdulillah. Pirsa panjenengan? Pirsa no. Pak Lurahno ngasta menapa? Kepala Desa. Oh, sampean roh kepala desa. Loh, Kepala desa Tiongkok sapa jenenge? Samohung. Sopo isa? Mboten mudeng, Pak. Aduh, era kok Lho, lah mula kuwi. Kudu cermati ngono lho. Tiongkok. Pangapunten Bapak Presiden RI. Pak Jokowi. Alhamdulillah. Menawi panjenengan lenggah wonten pundi? Kula Dusun Renceng. Renceng. Derek kecamatan, Kecamatan Selopuro. kabupaten, Kabupaten Blitar. kabupaten Bupatine Pakistan sapa? Seluruh ini. Ora paham, Pak. Sebab ingkang dipun pikirno kotoran. Aduh, era tak. Loh, mulane nek aku karo Mas Adit iso konek. Mergo sing mbok pikir kotoran tok. Ora iso no. Lho, ketene ora percaya tenan. Iya to. Telek pitik apa? Lencung, Nah, telek kebo, letong, telek wedhus. serindil. Lho kok apal nek telek kowe? Tak tekoki kelasé bupati lurah Ora apal. apal lho. Kok mek telek lho, sisa ping 3 lho, langsung sigap tanggap. Ya kok. cepet aku. Lho lah iya to. Lah iya. Nun sewu. Lah iya. RT-ne Hongkong sapa? Ora roh kok. Nah, juru kunci Amerika. Ora mudeng. Lah, telek pitik apa? Lencung, Telek kebo, kadene iki letong, telek wedhus. serindil. Nek telek kok apa lambemu? Lah iya, kok nyapa kok ngomong iki. Nah iya. Menteri Kehutanan Inggris, Loh, menteri Menteri Kehutanan Inggris,
Ngendi? Menteri Kehutanan Inggris. Sapa nek ro? Tarsan. Kok iso Tarsan? Iso Tarsan yo gak mudeng to. Duta anak Malaysia. Duta anak Indonesia ro gak seto. Duta anak Malaysia. Ora ngerti lho. Berarti cetek kowe. Sapa? Upin Ipin. Kok iso Upin-Ipin? Nek Indonesia kula ngertos, Pak. Menteri Teknologi Amerika. Ora ngerti, Ora Pak. mudeng kowe. Sapa? MacGyver. Wah, iki yo bleset iki. Ngawur kuwi. Tekok ya jangel-angel. Lah kuwi. Ale. Wah, Mas Adi. Piye, Mas? Izin ya, Bos ya. Nggih, monggo. Kita ngetes aku kowe. Wah, Ngetes aku kowe. Aku izin mbok tes iki. Iki nek sururure aku. Lho Mas Adit kok. Mas Mas Adi nggih. pripun? Tak teki kowe. Ya. Iki apa? Kuwi. Lampu. Apa kuwi? Lampu. Nyamuk kok murup. Wah, Loh karena teknologi sekarang sudah pesat itu perpaduan di antara plus dengan min. Maksudmu apa? Akhirnya terus menyalakan sebuah energi listrik. Kuwi apa? Lampu. Nyamuk kok murup. Mergo ana listrike. Enek Listrike enek setrume. lenek setrume. Mesti saged murup. Iki apa iki? Mik Enek setrume ora? ana. Kok ora murup? lah iya. Ah iya iki enek setrume. Ora murup lho. Lampu. Nyamuk kok padang? Loh, mergo enek setrume. Salah. Loh, lah nyapa? Mergo matamu melek. Jajal meremo. Merem. Lah, peteng kok. Peteng. Nah, peteng. Kuwi petenge culek matamu kuwi. Lah kuwi nek dindika nek merem ya mesti peteng. Pertanyaan kok, sing Sa. simpel-simpel mawon, Mas. Iya, Nggih, iya, simpel. iya, Aja iya. kakean pertanyaan yang berat-berat, sing simpel wae. Ah iya jajal. Iki sapa iki? Loh. Ayo penonton no kok iso. Nonton apa? Lah nonton Wayang, wayang. Nyapa kok ndelok wayang? Ayo cari hiburan. Oh Mendi. Sing ngerti ya sapa kok iso. Ayo ana sing popo, ana sing samben, ana sing kene, Mlingi. Silapura mlingi. Oke. Numpak apa? Bocah iki kaya duk capil kok iso. Ya rena-rena to ana sing sepeda, Nah. ana sing mobilan. Nah, Nyapa kok sepedaan? ada duwe sepeda kok. Ya duwe sepeda. Terus enek sing Wah, nek sing mlaku barang omahe cedhak. nyapa kok mlaku? Loh. Lha iki lho. Logikane piyai wis paham. Kuwi mergo ndek sikil. Lek ndek sikil Mesti ya iso mlaku rene. sing dilungguhi tamu ki apa ke? Kursi Sikile piro? papat. Ora mlaku. Lah iya. Debaten dhewe. Aku nek karo sororore Wangel sororore iki ora jaran. paham aku. Ke apa ke? Kae kursi, Mas. Sikile piro? Sekawan. Kok ora mlaku? Mergo benda mati Lek benda mati, tidak bisa jalan. kuwi lho sing wirawiri ning dalan ki apa? Roh. Apa? Truk Benda mati apa hidup? mati. Kok banter mlayune? Goblok neh, bocah iki goblok neh. Sing goblok kowe. Lho kuwi mergo banter ki diwenehi mesin. Lek nek mesine, Mesti banter. mesin jet ke nek mesine ora mlaku. Lah iya bener. Ayo ndang nyanyi ya. Timbangku sampean karo aku kisinan. Lah iya musuh wong iki ya. Sik, ayo. Kuwi mergo gak iso mlayu. Mergo? Dipancal. Sing dipancal apane? Mesine. Eh. Angger apa wae yen dipancal ki mesti meneng. Bojomu jajalku mulih pancal kok mlayu lapor polisi. Reset iki. Bojo. Sampeyan ki karo aku sedulur lho, Pak. Dulur ya dulur tapi Blangkon padha, klambi padha, jarik padha, bathuk ya kudu padha. padha tapi kan manuke beda. Ah, Lah iki ketak rada gedhi. lah wis kok demah ping pindho. Mergo kena sororore. Warisane. Mas Adit. Nggih, Cak Jong iki. Mula kebahagiaan ini mudah-mudahan selalu bertanam wonten ing marga masyarakat Popo, Mas. Nggih. Piye? Ide lho guyu. Nyapa, Mas? Angger aku ngene mesti guyu lho. Lah apa? Iki mesti langsung bayang teng langsung. Iki mesti bayangne. Danio. Danio ki nggo sororore. Anek sing sepuh dhewe batine ora kok ngono, langsung. Piye? Wah, gentalune. Wah, coba aminor. Niki kersanipun barokah, Mas. Alhamdulillah, min amin. Alhamdulillah wis pokoke muga-muga sehat sedaya Pak. Musisi kok yo dadak ndelok barang yo. Standby nyekel musik napa piye kok. Iki nyambi lho. Nyambi apa? Nyambi Banten GI. Coba. Ya Mas Luruk. Oke. Siap. Ada. Kau boleh diisi aja. Ini sapa lho, besok jagan kabeh. Bangsamu. Ngene iki aku malah ora sida banyol.
Ngene iki aku ketone Makadir wis entah ngene iki. Lah ngapa to yo Wis ganti dibisi. liyane to ngono. Dintekne. Mangsane. Coba. Oh. Sesuk lek petuk mesti dintekne. Oh, suruh kuwi. Dagelan ini kudu siap. Dagelan itu apapun bentuknya. Makanya persiapan pelawak itu jangan mengandalkan materi. Oke. Situasional. Oke. Wah, jan ini yang gila nih yo. Ini iki batine yoyok ro cah loro kuwi sing tak manajering lho. Ya. Tak manajering lho udah. Wah, aku iki ngejak iki paling seneng lho yo. Seneng sing iso mbok apusi aku tok. Aku mbok pira-pira bontok. Turi putih. Makadir. Gak. Ya mbok disir. Turi. Lek yo gone kuwi aku mau teko aku. Oh, Aku mbok disir. ini non sewu Mas. Pangapunten Mas Adit. Pripun? Kesuksesan pentas itu terdukung dengan kesuksesan penonton. Tapi ngene iki aku ape Makadir disisik kok. Ngene iki malah aku ngetokne Makadir wis ora lucu. Yo golek liyane. Tak dudai konsep TV. Pangapunten Mas. Nggih. Kula lak teng TV nggih pun suwe ta. Nggih. Konsep TV itu kalau kita membuat audien tertawa itu bayar, Bro. Iki wae guyu tanpa dibayar tur ikhlas kok. Mangsamu ngene iki. Lah paling ora ngene iki sampean paling tidak gantimu untuk mereka bahagia itu apa? Ngono lho. Keluarga kowe susah nyenengne wong iki. Mangsane kok iso. Ayo. Coba nih. Mas. Monggo. Oke, terus bantu. Selamat ulang tahun ya Hari. Hari ulang tahun. Kuwi cara komburino kayak minta Darsono lho. Ojo piye, Cak. Turi putih. Drame karo basse flat. Turi putih ditandur ning kebon agung. Cemloro tiba nyamplung mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Piye? Loh. Wah, Jan, yuk terus kata-katanya dikeluarkan. ngono lho. Oke. Ayo. Ayo. Loh. Kembang nongo. Iya. Kembangan nongo. Titang nongo tukul pinggir sumur. Ayo kabeh padha ndedonga. Tak dongane kabeh panjang umur. Tak dongane kabeh panjang umur. Salatullah, salamullah. Niki Allah. Ya Mas. Berles. Mik berles. Lah, berles kuwi ngawur rek. Lah muni. Jajalan muni. Ceken sik. Delon to. Muni lho kok iso. Turi putih. Muni, iki delok entonggonku lho. Muni ta domongi. Incang iso.
Wong kene iki ngenteki kuwi kok iso mangsale kok iso kene. Ngono, ayo. Lho, lagi. Gak wis enek kuwi. Matur nuwun dumateng Balurah. Atur suwun Mbah Lurah. Pakai lagunya ini loh kok iso. Mbah Lurah lurus dan terarah. Insya Allah ngajak barokah. Dadi amanah dan Mbah Lurah dadi amanah. Matur nuwun sedaya perangkat. Tak dongakne kabeh mundak pangkat. Aja lali seneng zakat. Insya Allah selamat dunia akhirat. Insya Allah selamat dunia akhirat. Salatullah salamullah ala bengi iki dalange Mas Adit. Ya. Jalange bagus tur ora medit. Ayo. Saben nata diirit-irit. Rit. Ya. Iki piye iki? Saben nata diirit-irit. Rit. Aku iki piye iki? Ayo Lah, gawe piye? ukara dhewe kok iso, coba. Engko bar main kabeh diwehi duit. Engko bar main diwehi duit. Dalang Mas Adit bawa sinden 10. 10 jiro lu 4 mo 6 tuwa lu 9. 10 iki hitungan loro iki apik iki. Ora san demok-demok. Walah. Iya. Dalang Mas Adit bawa sinden 9. Sinden sanga tresna budaya Jawa. Sinden sing ngadeg kok ketok lemu. Sing pojok dhewe iki paling tuwa. Lemu tuwa. Ora sukon mleke ora padha. Oh ya almu. Lah iya to, kok iso uri piye ngeblek. Aduh, bulurah. Lurah Kok sapa? iso bulurah sapa? Kan ya Bulurah sapa? gawean janen Pak Yoyok tak kira lurah kene, bae lurah kono sing. Bojoku sapa? Pak Yoyok. Kok iso ngawur? Lah wong aku ki bojomu lho. Loh, Lali lho. Modele. ya iki lho. Maksudmu piye? Bojoku to? Kok iso lali karo bojone? Berarti sing ngombe sorone ya iki. Ora lho Mas, gek sampean mau kok iso nyeritak-nyeritakne aku lek kudunen ning omah mau nyapa. Ngono lho. Aku kan yo isin mosok sinden bojone jok kluthuk kok udunen. Alah penyakit ra berkelas. Aku ora ngira tipe asaman ki melu Mas Adit aku ora ngerti, Nduk. Iki lho, penyakit ini berkelas lho. Jantung koronel ngono dadi kelas. Pangkate dhuwur ngono. Aku ora ngerti lek Ngomongne bojone udunen. Sabar. Arepe sabar piye lah wong bojo kaya ngono bendina ora tau mulih lho, Mas. Kowe ya kurang ajar. Aja sih. Ora tau mulih, ora tau ngayari terus aku ki arepe mbok nggih piye? Ngawur kowe. Bojo ki paling ora bojo kuwi garwa. Garwa ki sigarane nyawa. Aja mbok sia-sia ndahne atine nelongso, Kene kok mbok jaluk ning gone maratuwa mbiyen, mbok tembung landasan tresna. Njur saiki mbok gawe lara, nek kowe ora tresna balekno ning gone wong tuwa. Kowe tak omongi aja omong sapa-sapa. Yen ora percaya titipno ning bali desa, Mas. Ndeng tak dekek ning bali desa menadi pek kami tuwa. Aku mbiyen mbok tembung apik-apik lho, Mas. Lah kok saiki malah sampean ora tau mulih. Piye karepmu piye? Ora tau ngindangi anake, ora tau ngindangi bojoku iki. Biyen nguyur ae. apa saiki ketok apa kebangetan kowe. Bojomu nganti kaya ngono lho. Biyen ketok kuru, saiki ketok lemu. Nek ora seneng pegaten. Ora iso tak pegat wong aku tuku rabi yo. Mangsane sabar ya Yu, Alah sabar. Mas, kebangetan bojoku. Wis ngono kuwi. Mas kuwi wis ngono kuwi. Karepku nek gak senengi tak kon nglungsurke aku. Aku pengen nglungsurne.
Biyen sing taksir iki asline mboke. Lho, lah kok kena iki? Lah, Kok tukake daster kae apa? Aku gak gawe kuwi aku kok. Bangsane. Wes. Cepet, ngene iki lak ya menunjukkan jiwa harmonis pada keluarga. Harmonis. Harmonis. Mbok yo ngelingi mbiyen jaman sik pacaran kae lho, Ya, Mas. awakmu tajak pacaran ning ngisor jembatan Tanggul kene iki. Are ning Mbok rayu jembatan barang Tanggul. kae. Mbok rayu mbok ble-ble rambuté. Tak blek ora perkara sayang tak delok gudike wis mari wurung aku sama. Mangsamu. Kok iso gudiken? Ayo jak maju. Kakak sayang aku tetep ora nek wanita sing tak tresnani ku coba mung sliramu. Apa iya, Mas? Tapi yo sayangku sitok, Nduk. Apa? Kembangnya aja ungu to. Lah apa? Ungu itu adalah identik warna janda sayang. Sesuk diganti aja ungu ya, Nduk ya. Apa, Mas? Diwe telu kene dhuwur abang, kuning karo ijo. Lah tegese Ben koyo perapatan. Lampu merah wadake. Mas Adit ki leh nata sinden iki diseragami ben Ya. ketok endah. Ngono lho. Ora mbok lho. aja kurang ajar lho, aja kurang ajar. Ngenang-ngene ra tak wae lumut lek mancing lho. Wis lucu ngawur ya. Kaca mancing. Iki ki diaturi Mas Adit ki mergo karo kon ngilingne kopi lho. Iki jane sinden kok pura. Kayaan kowe, bangsamu. Kene nembang nang ngene ngesok. Ah, wayahmu. Ragene, yu jajal yu. Dalah. Kelak yayaan karo jenengan. Dadi paling ora ki hormatilah harkat martabat wanita. Lagu lawas eling ra. Coba. Blebes. Eling Coba ora. Dik. Coba. Ati kudu Bebas. Aku yo gumun karo sing gitar ki lho jane. Ngapa? Diketi wong rene rambute lho kok yo nyapa. Dadak. Kuwi ngawur ae. Iki kok Bandung lho. Apa ya? Kuwi jenenge asline iki sahae tak kuring. Apa kuwi? Lah sebut tak temen jengking ya kuwi. Lebes coba, lebes. Blebes. Nggih, nggih. Sik eling Mbak Dwi nggih. Insyaallah nggih. Iya. Siji Mas, kopi loro. Kok apal? Coba jajal. Karo Mbak Dwi sih ta? Iya lho. Sing lagune. Coba katmu siji. Demu sak pira Mas? Demu sak pira Mas? Bas jeleng. D saja. Iki D saja kok ono kedur Mas kedur. Anu papat. Nah, papat gamelane melu gamelane papat. Nah, D saja kok ono perlu se esuk kok nangekni tekku. lho. Nangeke aku. Nangekne aku. Lah ya aku tangi tekku ya tangi. Matur Matur suwun. suwun. Aku masih cinta padamu, my darling, I love you. I love you, Mas. Sarang walet. Sarange yo. Yu, sampe kok kene no, pas ngene kok kene. Mas Rutu kok kono pas aku masih cinta padamu. kasihku. Terus mlayu ngene. Kasihku. Oh, nah, slow motion. Oh ngono. Nggih. Tadi pan kita romantis. Iya no. Aku masih sayang padamu, my darling, I love you. Sayangku. Mlayu alon-alon. Oh. Sayangku. Oh. Sayangku. Sayang padamu. Sayangku. Iya Mas Rutu. Kita Piye? kita iki wayahe ngendok ya, Jo. Lah ngapain kok iso? Jare slow motion Slow motion. romantis. Angger mlaku lah kok nggih tarangan. Ora kok perkara tarangan itu memancing agresifmu. Kowe ben ra pasif dadi sing wedok agresif ngono lho. Ya aja ngene to. Lah piye? Aja mumpeng ngene. Ah, piye? Ya maju mundur ngono lho. Oh ya. Dadi enggak oleh ngono. Oh iya. Maju mundur, maju mundur. Aku masih cinta padamu. Sayangku Mas Kludu. Sayangku Mas Kludu. Jawaban. Istriku blukuduk.
kok iso bluk-bluk. Lah ya kono lak njeluk apik to. Sayangku Mas Kluduk. Terus kowe jauh. Istriku Bluk-bluk. ya model makanya ya model kayak aerator. Sayangku Mas Kluduk. Istriku bluk-bluk. Sayangku. Masih betul. Aku sisyo gila to. Nyanti. Aku kok gila to, Jo. Piye Wis kok? ta nikmatono. Nikmatan apa lho kok nemen ning ngene. Awakmu ki arepe dikeceri teh tubruk. Ora lho piye maksude iki piye? Lah jalukane kae dhewe kok nyang. Jalukane piye mau jarene munyer enggak oleh, Nah. maju mundur Mundur. lagi maju Salah. mundur enggak bener. Piye Mas Bela ya? Lah ya piye jalukane sampean dhewe? Mlayu langsung rangkul mlayu langsung rangkul. Weh. Gah, ndek kita dirakul langsung keplekne aku. Sing Kaya Mbak Fred. genah piye maksude iki? Lah gedhi sing wedok kok iso mangsamu. Sapa omong gedhi? Lah awake kluduk. Ngenyek. Ngenyek. Aku ki ora gedhi. Wis ngelone kowe. Piye to? Bojoku lho iki. Ndang to? Iki ora gedhi, Mas. Apa? Bembeng. Bembang ya padha ae ora gedhi mangsamu kok iso. Coba tunjukkan keharmonisanmu coba ya. Karo kono Karo bojone sing romantis. Aku ora tau, aku dudu wong romantis ya, Pak. Lah piye? Aku Yuk. sapa enek? ora iso, iki kudu romantis. Wong kono wis siap kok iso. Ngono Wis ayo. to Mas tenang, Mas yo enek anu maratuaku barang ning kene to tenang. Ora masalah. Aman. Maratuamu. Lah kae ning ngarepe bene tapi. Kita ning omah radang kok. Wis to bene, Mas yo enek kae sing gawe klambi padhe ireng bene jarno. Wis to bene gepene wis pokoke kerenek ngono Mas. Lah ketok e. Atah dianggap ra enek. Jajali. Cedak tangane karo diambung nduk. Aku sik to. Nyosor. Karo nyanyi. Aku piye to? Lho, ngono. Aku masih sayang padamu. Lah, kleru laras meneh. Coba. Magadi. Elek. Ojo barbar. Ayo kono diaturke. Nanu. Wis liyane. Oh, ora rembolok. Diterke to, Tuk. Gua ada HP bareng saya. Wancang. Ngawur ae. Kuwi ku ora ada HP. Kuwi karena orang yang sehat itu seperti itu mangsane. Mas Adit, menika lak wonten kanca-kanca presiden. Nggih. Mbak Lurah Yoyo itu menginginkan antara 3L harus terpenuhi. Iya, Mas Adit. Jadi lakon, lagon, lucon niku kedah terpenuhi semuanya. Nggih, siap. Nggih. Kula menika gawan penjan lak kata. Nggih. Pun Nah, jenengan nggih. monggo. Menika wonten pamundutan Mas Litik Kluduk Nggih, dawuh. Nggih. saking penggemar wayang kulit. Nah, ana sawerane 50.000. Nah, kanggo Mbak-mbak sinden. Nggih. Nah. Yo, Mbak Genduk Winda. Nah. Lagunya apa, Mas? Napa? Tembangipun Lagune apa? Edan Turun. Oh, Edan Turun. Ah. Oke, siap. Oh, Mbak Winda dari saged. Oh, Mbak Winda dereng siap. Yo, Mbak Genduk. Winda nyuwun pangapunten ya, Bos. Mbak Winda Mbak Putri karo anu Mbak isane Vita. Idan turun Winda ra iso. Isane turunane wong Idan. Ya, Bos. Nggih. Kondene sedaya menika namung nglampahi amanah. Nggih, leres. Jejiban kula lan panjenengan sak gaduk-gadukipun mangke Nggih. dipun pinangkani menawi mboten kecakup jayanipun wonten ning Pathet nyanga mangke. Nggih, siap. Nggih. Nah, Siap, Derek, siap. derek, mulai. Masih ada. Masih ada presiden yang belum Nggih, tampil. nggih. Siap. Yo, Ah, kanca-kanca menika- sepote ya. Kene. Yo, Genduk Vita lan Mbak Novi. Yo, munggah Siap. ning pengawan. Semeneng. Yo, Pita. Vita Sari. Oh, Yo. Oke. Ada dua wanita. Ya yang satu gemoy, Yang satu yang satu kurus. ya kayak stunting
gak wangsane iki. Anu dengaran ra melu belung cah ya. Biasane ya melu belung. Boten, kula nderek Mas Adit mawon. Oh ya wis ngono aman. Barong iki. Nggih. Aman. Nggih. Aman sak kejelasane berang aman. Semuanya ngejak aku ini. Tegas iki jelas tanggap. Kaya kono Nggih. jelas. Nembang Nduk ya. Iki aku tak kepengin duet karo panjenenganmu karo sapa Dik? Asmamu sapa Dik? Novi. Novi, Novi Nggih. noto ati ben kabeh sapa dodo Ya. ditresnani. Nggih. Fi itu adalah fitrah. Fitrah itu bersih dan suci. Wanita ini selalu menanamkan cinta yang suci. Jane lho Mas. Kan gak ya ngerti. Jane turunan buta ngono apa Dik? Guyumu Ojo kok. omong apik kok iso jenengmu Waduh, sapa? sik. Lah kok ada pelon. Nggih. Iya. Lah kok malah hiasamu kembang boreh ngene ning. Ayo mending iki. Kok nemu lho Mas. Bojomu lah kembang. Lah iki malah janten barang kayak gini. Janten jagung barang kayak gini iki Mas. Asmamu sapa? Kok ngene-ngene iki mbok pamerne jas jus karo Marimas nopo kok iso? Boten, mbok sing halus to Mas. Aku seneng lek aku. Pripun? Aku nek karo cinden kok walus kaya kudu tajak nanggapan lho kepenak. Omongan iki ning wong lanang ngajeni ngono kuwi. Yoga-yoga langsung hai. Oh, Apa lho? ngerti hae iki anu kudu piye ya? Wis Oh, mulu-mulu. iki harapan ke depannya jadi sinden sing kondang kalopo. Iki keikhlasan beliau menjadi seniwati sing bisa diarani ya iki hai. Hai iki nganu Nggih tambel ya rumasane Mas. Iki jelas ya munyur-munyur. Asmamu sapa? Betandon. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, dipun tepangaken nami kula Vita Mas Kliti. Vita. Nggih. Vita. Fit itu adalah kesehatan. Itu harus fit. Ah, A itu adalah amanah. Jadi kamu selagi bekerja di mana saja selalu beramanah untuk menjaga vitalitasmu untuk bekerja. sik. Menjaga apa? Vitalitas. Apa itu? fit kisah kata Kesehatan. vitamin. Vitamin loh, bener Bendina vitamin itu loh. Sing bombe vitamin. Nggih. Iki saka tembung astagfirullah. Balazim. Kok iso ya? Hai. Loh iso Mas. Makane kuwi terlalu handal soalnya. Kowe mesti nyawamu nggon kenong kethuk to kowe. Kowe ra senggak jotos kan. Ya nyawa Mas Amu Apa mau? Kenong kethuk. Duduk Mas. Apa ki? Kempel. Astagfirullahalazim. Dok, nembang. Pak Mas lintang asmara Mas, coba Mas. Iya, coba. Lintang Mas kluduk dengan itu. Dagelan rokokan kok iso. Sing rokok ya ben dalange kok iso. Kowe iki ra mundeng kowe. Jen yo. Piye? Bar hai terus udut. Yen aku kangen. Oh iya. Sampeyan koyo cedek aku kok lali to. Sorry. Iya to Mas. Aku nek kadung nyawang kenek pil suk loro awan loro. Kenek pil isuk loro awan loro terus sororore. Ya ora. Alah kok ya. Apa sih Dane? Wong ayu tresnaku kinarya tamba susah jroning batenku sawangen ya Daji. Nggih. Halus tamu bojo ngene iki malam pertama pengen rora Mas inggih ngesaken kados pundi suwi nek omah Kesaken napa Mas? Mari Mas. Napa jasju? Lah tengah menika teh gandul. ora seneng kene nanane Kanteng to, Nduk. Napa? ayo sampean gitu. Oh. Wong bagus. Hop kowe nek nyanyi arep melek ndelok kancane lho lah kowe wong bagus ayo Mas mendalami lho Mas sampean iki koyo. mendalami melek nek merem engko grayah-grayah tiba mataku ra roh kowe ayo wong bagus ngene penak Wong bagus. Melek. Ora tatak kowe mesti. Piye to Mas? Ra bener terus sama dibrono
ora bener wong Nah, piye. mantep aku. Nah. Wong bagus antem. Kak aku tadi sawang. Opo